Salajengipun tari wonten setunggal tari naminipun Eblas. Kula niki nggih mboten patos paham niki napa kok Eblas. Blas niku mboten enten apa-apane nggih. Menika atas asuhan Ibu Adi Penny, mana orangnya? Yang cantiknya seperti saya. Iya, selamat menyaksikan Bapak Ibu. Tepuk tangan Bapak, Ibu, tepuk tangan. Iya. Cukup kalau tok nek segoro ake kapale. Wis suwe nek segoro ki akeh kapale. Ojo mikiri are sito radin koning le la podo ae. Bagus omku teng kapolana pajelenane terkolena melepeng cunga pelet mirabu leni cunyo sapora Terima kasih.
monggo pinarak Pak Hendri. Tepuk tangan Bapak Ibu. Masalah gelungane nggo mbalang maling mati.